Hei. Wah, hai, biar. Dah. As. Hot. Wait. Hati. Wah, jebol dadamu. Hei. Hai. Wah. Yo. Waidian, tuh. Wah. Hai. Oh. Hai. Pasti. Wah. Yo. Hai. Wah. Wah. Weh. Hai. Hot. Wah. Hai. Ah. Weh. Weh. Ah. Weh. Weh. Hai. Weh. Hai. Wah. Hai. Hai. Ah. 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 Hai. Oh, hai. Ah. Oi. Oh, ya. Oi. Ah. Oi. Ah. Pedot sikilmu kowe. Werkudara, salah ngono kuwi. Gawa gada kaya ngene entek-entekke tenaga. Lah iya. Sing bener murid Baladewa kok. Olah-olah kaya goblok. Iya. Gawa gada sing tenanan. Iki perang ora dolanan. Iya. Ayo sing tenanan nyekel gada iki sing tuwajuh ora kaya ngono kuwi. Ingkras singkir singaingi. Monggo Yai Kurmati. Lah, Werkudara, ana apa? Nyekel kaya Yai Kurmati. Delon, mripatmu ki lho lekno. Iya. Nyekel gada kok kaya ngono. Iya. Iki aku wis nyoba, ora usah nyoba. Iki perang kok. Ah, ngono kuwi lho. Nek nyekele pas
nyampluk rai kok kena. Ayo, ngoyo Yurupati. Wah. Ya. Ayo, hei. Oi. Wah. Ya, ya. Oi. Ai. Ya. Hai. Ya. Putar. Ben polo gantang Sang Kurmati kang wis datan hanggane kekiyatan. Kaya banteng ketaton tandang Sang Werkudara. Ing mangke kahanane Prabu Duryudana saya gedhe, saya abuh. Ical wujuding Prabu Duryudana. Saerep kelawan kaya wujuding raseksa. Wah, Werkudara, aku njaluk urip Werkudara. Sekabeh dosaku apuranen Werkudara, aku njaluk urip Werkudara. Ing kene margane nggonku nguntapke marang Bathangmu Dursasana. Dawa kon maju rene ngebiyuk bareng Raden Mas Haryo Sengguni sing ngrampungi perkara iki. Iki rak nak Mas Haryo Sencaki iki. Sengguni kowe maju. Iya no. Aku iki wong embuk. Sengguni iki wong elok. Kowe ora wedi nyawang kekuatan. Walah, yen biyen kowe ngajar aku isih eling. Kowe mala karo aku sak senengmu, aku isih trimane nek saiki. Ayo. Mara ketoken kadigdayanmu, Sengguni tak sepelekke. Kowe iso menang karo Sengguni, aku arep guru karo dapurmu. Cangkem iki nek omong ditok. Manungsa murang tata dapure kaya ngene kemakine ora jamak iki. Ayo. Oh, tak. Lah iya. Hai iya. Kepruk ndasmu ora mati arep ngerti wonge. Gada wesi kuning sing nguntapke nyawamu. Ayo. Yen nyata wong ampuh kowe tangi yo.
Ngene, aku tak omong karo kowe ya. Aku iki mau nglegani sing jenenge wong perang ki ya nganggo leren. Apa nek wis gletak terus kalah, terus mati, ora iso wis ta. Kowe iki trimo kisinan karo aku. Aku ki mung meneng ini aja dikira aku ki ora duwe kekuatan apa-apa. Aja ta gada siji, kebrukan gada 10 ora bakal mati. Cangkem iki nek omong ditata iki. Wes, ayo. Cangkem bintang muni meneh. Kelakon sumyur lambemu. Hilang nyawamu. Alah hilang ya hilang golek eneh hilang. Ngapa? Wong kok selak mati iki kesusu iki selak apa? Ning donya iki dinikmati sik uripe. Awan ning donya sik penak kan njaluk mati. Ayo. Iki sapa iki? Raden Danurwendo. Kowe sapa? Aku Sengkuni. Danurwendo, aku urung tau roh dapurmu ta, Le. Kowe iki wong endi? Iki putune Hyang Werkudara. Lho, kowe putune Werkudara ta? Iya. Anake sapa? Rama Antarja. Alah. Kowe iki anake Antarja ta? Iya. Aduh. Kowe nek karo aku iki aku pernah mbauyut. Sapa mbauyut? Mbauyut Sengkuni ya aku iki. Ora sudi Mbah Buyut ya dapur melah. Ora sudi wong kahanan kaya ngene kok ora sudi piye. Kowe tekan kene areng apa? Ayo, mara kowe nungkul wae. Aku ora arep nungkul. Nek yen ngokop getihe Mbahmu Werkudara tak lakoni jangkem iki. Wah! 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 Ya. Wah! Ayo, ayo, ayo. Aku wis suwe pengen pijet ngene iki kok, Le. Bareng tak polone kok wawak kok wenteng lho rumah saku yo mlaku iki kok penek ngono kae. Wis ora usah dadak golek kretek abal-abal ning aku iki wis awakku tak pijeti penak. Ayo, aku pijetan aneh Le. Aku pengen dipijeti buyutku ki kaya apa. Ya kok malah lunga piye. Sawa iki? Sasi Kirana. Kowe sapa? Sengkuni. Sasi Kirana iki anake sapa? Rama Gatotkaca. Lah, kowe iki ya buyutku ta? Kowe ya buyutku ta? Empuh. Duwe mbah kaya dapur ngono ya sing sudi sapa? Aku ki mbahmu Buyut ya ta. Wis ta, ora usah dadak kowe arep kowe rene arep apa? Arep ngilangi nyawa. Malah apa malaikat kok ngilangi nyawa ki. Nah, yen arep nyoba mbahmu Buyut iki tandang wah tungkak sirah kowe. Wah. Gulu kok diodat munggah sing ngisor didukke meneh wong siji nggo rebutan ngerti ngono rak nggawa sing rada akeh aku walah ger iki ngopo nek tiwas reka ayo sapa iso mungsuh sing ngene tak sembah dlamakamu kowe
Satriya Madukara Raden Harjuna lelanange jagat dewa wae nyraya karo Raden Janaka dasare mbiyen entuk wahyu Makutha Rama mesti ampuh banget ning ya kuwi ampuh iki kanggone wong liya nek kanggone sing ngene ora ana sing ampuh kejaba aku ide yang aduh aduh weh ngejak cakilan oke iya geder iya iya aduh iya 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 bengkong lah bengkong senggune kok dijarak ya kerismu tuh mama ning aku tak gurani ya Ai. Wong gedhe dhuwur jenenge Werkudara. Bratasena lho. Duwe aji Bandung Bandawasa ngungkal bener blabak pengantel-antel. Yen wis mata aji Bandung Bandawasa aja ta menungsa gunung dijeloki mesti jugruk ning rak kuwi kanggone wong kana-kana. Kanggone Sengguni ora ana wong ampuh sak donya iki sak liyane Sengguni cangkeme nek muni ora ditata ya. Ayo Munio idak telakmu suwek cangkemmu Bratasena jarak marganing patimu apa rumangsane dikira aku iki wedi karo kowe Werkudara kok di sumbari ayo tangkul iya kaget ada apa sih kowe tak idak suwek telak wes suwek ra ya iso jahit neh ayo kowe arep mungsuh karo aku entek nalarmu. Sengguni ora bakal bisa mati. Wah, menungso ora tata tungkakku tak dawani. Odar.
Iki lho Le, nek wis metu dayane andene aku tak onek-onekke. Aku dicecedha dielek-elek sengguni. Aku nek wis gelem Triwikrama, mateni Pandhawa ora nganti ganti dina iki. Yang satelek iki kok. Apa sengkuni lho. Ngapa ora mudar-mudar iki? Peret lho nyawane iki. Wah, jane gemropok tenan kok. Apa ya piye? Dipendhem urip-uripane piye kira kira. Ngono, ha dipendhem urip-uripan wis men mudar wis. Arep ampuh kaya men ra iso ambekan kena mudar kuwi. Yo, gawe luwangan. Iya. Kayak menungso kene ora digawe luwangan ora anu yo. Sing jero ayo. 3 meter no dipendhem kok ndase ngisor sik. Ha sikile dhuwur didak-idak. Oh ya ayo. Rumangsane kok. Ayo sing lah wis kowe rono, kowe sumbara kae. Sengkuni sumbarana kae nyedak kok nek wis jorokno rene. Oh nek wis ndase kae ngisor pendhem uriman. Biar wis. Alah iki meh. Bosmu lho ora nek sing tanding karo aku. Lah kok dapure batur ya. Kemakine ra jamak iki. Cangkemmu iki lho kuwi nek ngomong iki dipikir. Aku iki gething karo aku iki anyar karo kowe. Ora mati-mati iki jane wong apa kowe iki? Ngeleh. Wis ta kata-kata kena sak karepmu. Kowe ra seneng karo aku ora apa-apa. Kowe gelem mati apa ora? Kowe gelem mati apa ora? Alah, mati kok dikane nek butur ayo mati. Kowe iki wah, kowe ora gelem nak kepruk watu ndasmu lho. Hei, nya kebruken. Ora masalah lho. Nya sing banter ora apa-apa, tenan ta? Iya. Woi. Ayo kowe. Alah, nya geger gile. Woi. Wah, jan iki. Ajaib tenan. Eleh. Ora sanggumun, aku tak onek-onekke ora apa-apa kali. Ora enek sing iso ngalahke aku. Oh, nek iki genah mati we. Wis. Wis iki tak ungkal iki mau barang. Pelatokke ndas. Ayo, melek kowe. Melek yo. Melek ya melek rek. Duh. Kowe iki jane nyawamu enek apane to? Kowe iki nyawa apa batu? Nyawa menungso kok batu. Lah kok ora mati-mati. Alah wong durung mancine mati. Sengkuni kuwi, aku ki gelem mati saka karepku dhewe, ngono. Nek aku arep mati, ya mati. Butuh urip. Ora. Kowe iki apane kok koyo sajak kaya ditresani karo Gusti Allah wae. Mati kok sak penake dhewe. Lah nyatane ya ngono kok. Bukti sudah membuktikan dengan secara nyata. Pandhawa ora enek sing iso mateni aku. Kuwi ya ampuh ra kaya aku, sekti ra kaya aku. Oh, jan iki menungso kok ora tata iki karepe piye to, Kowe nek tak ora mumet gasmu akar ngerti aku. Padake bal gedhog-gedhoge. Lah kowe ora mati-mati yo. Ya ben no. Aku iki ya Allah, kula nyuwun urip lho, urip. Lah kula nyuwun mati ya Allah, mati. Lah nyuwun urip meneh lho. Ngono kuwi lho. Nek aku bayi ngono ora apa-apa. Aku gedhe tuwek lho tak apusi ngono iki lho. Ayo malah kowe iso ngoyak aku. Tak akoni wong sekti. Ayo, aku tak mlayu oyan. Ayo, mlayu ae. Ayo. Yen nyoto ngampuh oyan aku. Eleh. Melayu sing banter. Maju rene. Ayo, maju. Ajarin. Ayo. Matane. Wah, goblok iki lho. Matane wong kon anu kok masih nyemplung dheke iki lho. Kok pekoke kaya ngono. Kon mancinge kok ora iso. Rene. Ngapain Rene?
Rene iki ngapa? Ayo kowe mungsuh karo aku. Mungsuh karo ki sepira? Kekuwatanmu wong bos mirane apa-apa. Alah, kowe kok mungsuh karo Ndara Werkudara karo Bagong kowe ora iso sumbar. Iki gento sing wis tau mateni wong pira-pira. Ayo, yen nyata kowe arep mungsuh karo aku, alah, maju rene, dadak-dadak. Iya, Kak. Aku yo mlebu terus. Wong bosoke wis dileboni mase kok adine melu mleboni. Bocah ora. Piye Werkudara? Pandhawa bakal entek. Kok ngono? Iya. Pandhawa bakal entek mung merga Sengkuni. Kok ngono? Sengkuni tak pateni ora digawe rasa. Tak kepruk gada menteles wae. Weh ladalah. Ladalah apane? Wis to. Aku tak seneni wae iki rumasamu iki apa to? Aku iki dadi botoh apa ora beneran? Botoh jagone ra nek menang ngono kok. Kosek yen kowe mungsuh karo Sengkuni mung tok doli okol kuwi ora bakal rampung. Sebab apa? Apa kowe ora kelingan nalika lelakon rebutan Lengatala mbiyen? Lengatala. Iya. Lengatala kuwi mbiyen dadi pirebutane Pandhawa Kurawa. Sebab apa? Dayane Lengatala. Sapa saranduning awak keborean Lengatala ora bakal mandi saliring gegaman. Iya. Nalika semana Pandhawa Kurawa sowan Nyang Saptawarga, sowan Kanjeng Hyang Abiyasa nyuwun Lengatala. Sengkuni ngerti Lengatala disimpen ana surbane keng Hyang Abiyasa. Banjur matur karo Yai Prabu Duryudana, kon nyendal surbane pamrihe Lengatala ben kecekel Kurawa. Ndelalah Duryudana ora duwe tata krama. Surbane keng Hyang Abiyasa disendal, Lengatala wutah ana njrambah. Kabeh padha rebutan Lengatala. Kowe kelingan apa ora? Sapa sing gulung Lengatala? Sing gulung Lengatala Sengkuni. Lah mulane Sengkuni ora mandi saliring pusaka apa wae sebab wis keborean Lengatala. Iya. Ning nadyan mengkono ana sak perangan sing durung keborean Lengatala. Nggon ngendi? Nggon ngendi? Mapan ana ing dubur Cantuka. Kuwi apa? Dubur Cantuka kuwi apa? Napa niku? Sing dereng keborean dubur Cantuka. Bubur Cantuka niku. Dubur kok bubur. Kok panganan wae. Mapan ana pojoking kulit wadidang. Nun, mapan ana pojoking kulit wadidang. Wadidang. Lah iya, nggih. Niku napa? Bocah kok gobloke kaya ngono lho. Kuwi apa to? Dukok. Ora roh. Napa niku? Mulane kula teka nek ngerti ora tekan kene, aku mangkat dhewe. Ora ngajar. Sik ta, kula ora pati sering burimu iso. Anu lah sampeyan ning kono ya ora turun. Napa niku? Pojoking kulit wadidang. Wah kok do goblok-gobloke jamak. Dubur Cantuka ora roh, wadidang ora roh. Kowe nek pengen ngerti apa sejatine kuwi silit, ngono. Nggih to? Lah ya kuwi. Wah. Lah kok wis ngendika silit ngono wae. Lho iki rumangsamu iki. Wah, kono kuwi pengapesane. Iya. Liyane apa ora enek? Ora enek. Idit piye iki? Mongko niki sing do mateni kuku iki. Mula yen kowe bisa nyuwek silite ora ngono. Nggone Sengkuni iki mau mati kowe. Ayo. Ayo wani apa ora ayo. Ayo, pun nek sampeyan ngeman ya
Sengkuni urip terus. Nek sampeyan gelem nyuwek nggon niku wau, oh, kena mati niku. Pun pripun? Isane mati nek pun disuwek ngene silite niku wau. Ya wis, yen pancen kuwi dalek lakonan iki apa piye? Entek nalarmu wis ta. Kowe Sambata sapa? Sambata pukulun Bathara Yama Dipati sing ing tukang jabut nyawa. Jabut nyawaku lunyu cekae. Aku iki menungsa sing ora iso mati. Mokal. Apa wae sing urip ana alam donya mesti bakal tumekane pati yen wis tumeka titi wancine. Alah, kuwi rak kanggone makhluk-makhluk liya. Kanggone Sengguni tidak berlaku. Kowe iso mateni aku tak sembah 20 taun kowe. Niku. Ku jare kok kadel to iki. Ha niki. Sing ndi? Ha niku lho. Lah niku lho. Sing duluk-duluk niku. Oh, edan. Ya suwek sing niku jarike disuwek. Alah. Ah niku. Ah niki. Niki ora bus niku. Alah. Piye? Terus karek niku kok tegel apa ora kok? Hae. Pon Kusik. Tangan kok disurung-surung. Lah kesuwen wis lak mlayu. Alah, arep tak kapake. Lho mlorot dugake sithik. Lah niku pun pas. Pon. Nggih. Dibenang napa pripun? Pripun? Pun cetha? Ya. Pun niku. Blusen. Alah ampun tak ndake. Iya. Ayo kok kosong menit. Plus lak pengin gara-gara lho. Iya kok sentenono. Sampai suwe banget kok ya. Ya, margane pati sing dadi jalarane. Piye? Gampang to mateni sing ngene. Halah. Bareng ngeronggone ya gampang ngono kok. Mandune mau entekke arit, entekke watu. Iya. Wis ora nggontur sepira. Bareng wis tak pateni. Ngerti pengapesane. Nggih. Pun genah cetha niku pengapesane. Wis ora bakal dhewe sobah. Yen nganti dheweke sobah ing kene margane patine. Aku wis ngerti pengapesane. Sengguni mapan ana ngendi. Ing kene margane patine Sengguni. Aja nganti dheweke iso urip. Ayo. Wis ya mung kene iki sing dadi patine Sengguni. Ora bakal dheweke bali urip mergo wis dadi pengapesane. Ngapa ta, Nduk? Mula nek mangan ya aja warek-warek.
Adikku kok bagusnya kaya ngene. Apa tadi? Hei! Wah! Hai! Biar! Dah! As! Hot! Wait! Hati! Wah! Jebol dadamu! Hei! Hai! Wah! Yo. Waidian, tuh. Wah. Hai. Oh. Hai. Wah, sih. Wah. Yo! Hai! Wah! Wah! Weh! Hai! On! Wah! Hai! Ah! Wih! Wih! Ah! Wih! Wih! Hai! Wih! Hai! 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 Ah! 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 Hai! Hei! Wah! Hai! Biar! Dah! As! Hot! Wait! Hati! Wah! Jebol dadamu! Hei! Hai! Wah! Yo. Waidian, tuh. Wah. Hai. Oh. Hai. Wah, sih. Wah. Yo! Hai! Wah! Wah! Weh! Hai! On! Wah! Hai! Ah! Wih! Wih! Ah! Wih! Wih! Hai! Wih! Hai! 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 Ah! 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 Hai!
Pedhot sikilmu kowe. Werkudara, salah ngono kuwi. Nggawa gada kaya ngene entek-entek tenaga. Lah iya. Sing bener murid Baladewa kok. Olah-olah kaya goblok. Iya. Nggawa gada sing tenanan. Iki perang ora dolanan. Iya. Ayo sing tenanan nyekel gada ki sing tuwajuh ora kaya ngono kuwi. Ingkras singkir sing ngaingi. Monggo Yai Kurmati. Lah, Werkudara, ana apa? Nyekel ke Yai Kurmati. Delon, mripatmu ki lho lekno. Iya. Nyekel gada kok kaya ngono. Iya. Iki aku wis nyoba, ora usah nyoba, iki perang kok. Ah, ngono kuwi lho. Nek nyekele pas nyampluk rai kok kena. Ayo, monggo Yai Kurmati. Wah. Iya. Ayo, hei, oi, ya, ya, oi, hai, ya, ya, hai, ya, putar, Bembolo gantang Sang Kurmati kanggo sedatan hanggane kekiatan. Kaya banteng ketaton tandang Sang Werkudara. Ing ngake kahanane Prabu Duryudana saya gedhe, saya abuh. Ical wujuding Prabu Duryudana. Saerep kelawan kaya wujuding raseksa. Putar. Bembolo gantang Sang Kurmati kanggo sedatan hanggane kekiatan. Kaya banteng ketaton tandang Sang Werkudara. Ing ngake kahanane Prabu Duryudana saya gedhe, saya abuh. Ical wujuding Prabu Duryudana. Saerep kelawan kaya wujuding raseksa. Ayo sambato. Lakon suwek cangkemmu. Werkudara. Werkudara aku ora iso mati.
entekno tenagamu aku ora bakal mati. Ayo Werkudara. Werkudara, aku ora bakal mati. Iya lah ya. Alah ya, alah. Iya. Iki lho Le, nek wis metu dayane. Andene aku tak onek-onekke. Aku dicecedot dielek-elek sengguni. Aku nek wis gelem triwi krama, mateni Pandhawa ora nganti ganti dina iki. Satelek iki kok. Apa sengkuni lho. Apa ora mudar-mudar iki? Peret lho nyawane iki. Wah, jane gemropok tenan kok. Apa ya piye? Dipendhem urip-uripane piye kira? Ngono, ha dipendhem urip-uripan wis men mudar wis. Arep ampuh kaya men ora sambekan kena mudar kuwi. Yo, gawe luwangan. Iya. Kayak menungso kene ora digawe luwangan ora anu yo. Sing jero lho, ayo. 3 meter no dipendhem kondase ngisor sik. Ha sikile dhuwur didak-idak. Oh ya, ayo. Rumangsane kok. Ayo, sing. Lah wis. Wis kowe rono, kowe sumbara kae. Sengkuni sumbarana kae nyedak kok nek wis jorokno rene. Oh nek wis ndase kae ngisor pendhem uri-uriman. Ngebyar kowe. Alah iki meh. Bosmu lho ora nek sing tanding karo aku. Lah kok dapure batur ya. Kemakine ra jamak iki. Cangkemmu iki lho kowe nek omong iki dipikir. Aku iki gething karo aku iki anyar karo kowe. Ora mati-mati iki jane wong apa kowe iki? Ngeleh. Wis ta, kata-katakna sak karepmu kowe ra seneng karo aku ora apa-apa. Kowe gelem mati apa ora? Kowe gelem mati apa ora? Alah, mati kok dikane nek butur ayo mati. Kowe iki wah, kowe ora gelem nak kepruk watu ndasmu lho. Nya kebruken. Ora masalah lho. Nya sing banter ora apa-apa, tenan ta? Iya. Woi. Ayo kowe. Alah, nya geger gile. Woi. Wah, jan iki. Ajaib tenan. Alah. Ora sanggumun, aku tak onek-onekke ora apa-apa kali. Ora enek sing iso ngalahke aku. Oh, nek iki genah mati we. Oh, wis. Wis iki tak ungkal iki mau barang. Pelatokke ndas. Ayo, melek kowe. Melek yo. Melek ya melek we. Duh. Kowe iki jane nyawamu enek apane to? Kowe iki nyawa apa batu? Nyawa menungso kok batu. Lah kok ora mati-mati. Alah wong urung mancine mati. Sengkuni kuwi, aku ki gelem mati saka karepku dhewe, ngono. Nek aku arep mati, ya mati. Butuh urip. Ora. Kowe iki apane kok koyo sajake ditersani karo Gusti Allah wae. Mati kok sak penake dhewe. Lah nyatane ya ngono kok. Bukti sudah membuktikan dengan secara nyata. Pandhawa ora enek sing iso mateni aku. Kuwi ya ampuh ra kaya aku, sekti ra kaya aku. Oh, jan iki menungso kok ora tata iki karepe piye to, Nek? Kowe nek tak ora mumet gasmu arep ngerti aku, Nek. Padake bal gedhuk-gedhuke. Lah kowe ora mati-mati kok. Ya ben kok. Aku iki ya Allah, kula nyuwun urip lho, urip. Lah kula nyuwun mati ya Allah, mati. Lah nyuwun urip meneh lho. Ngono kuwi lho. Nek aku bayi ngono ora apa-apa. Aku gedhe tuwek lho tak apusi ngono iki lho. Ayo mah. Kowe iso ngoyak aku. Tak akoni wong sekti. Ayo. Aku tak mlayu oyan. Ayo, mlayu ae.
Yen nyata wong ampuh hoyan aku. Eleh. Melayu sing banter. Maju rene. Ayo. Ayo, maju. Maju rene. Ayo. Matane. Wah, goblok iki lho. Matane wong kon anu kok masih nyemplung dheke iki lho. Wah, pekoke kaya ngono. Kon mancinge kok ora iso. Rene. Ngapain ya Rene? Rene iki ngapain ya? Kowe mungsuh karo aku. Mungsuh karo ki sepira? Kekuwatanmu wong bos mirane apa-apa. Alah, kowe kok mungsuh karo Ndara Werkudara karo Bagong ora iso sumbar. Iki gento sing wis tau mateni wong pira-pira. Ayo, yen nyata kowe arep mungsuh karo aku, malah maju Rene, cetak-cetak. Iya, Kang. Aku yo mlebu terus. Wong bosoke wis dileboni mase kok adine melu mleboni. Bocah ora. Piye Werkudara? Pandhawa bakal entek. Kok ngono? Iya. Pandhawa bakal entek mung merga Sengkuni. Kok ngono? Sengkuni tak pateni ora digawe rasa. Tak kepruk gada menteles wae. Weh ladalah. Ladalah apane? Wuse to. Aku tak seneni wae iki rumasamu iki apa to? Aku iki dadi botoh apa ora beneran? Botoh jagone rane menang ngono kok. Kose yen kowe mungsuh karo Sengkuni mung tok doli okol kuwi ora bakal rampung. Sebab apa? Apa kowe ora kelingan nalika lelakon rebutan Lengatala mbiyen? Lengatala. Iya. Lengatala kuwi mbiyen dadi pirebutane Pandhawa Kurawa. Sebab apa? Dayane Lengatala. Sapa saranduning awak keborean Lengatala ora bakal mandi saliring gegaman. Iya. Nalika semono Pandhawa Kurawa sowan Nyang Saptawarga, sowan Kanjeng Hyang Abiyasa nyuwun Lengatala. Sengkuni ngerti Lengatala disimpen ana surbane keng Hyang Abiyasa. Banjur matur karo Yayi Prabu Duryudana, kon nyendal surbane pamriye Lengatala ben kecekel Kurawa. Ndelalah Duryudana ora duwe tata krama. Surbane keng Hyang Abiyasa disendal, Lengatala wutah ana njrambah. Kabeh padha rebutan Lengatala. Kowe kelingan apa ora? Sapa sing gulung Lengatala? Sing gulung Lengatala Sengkuni. Lah mulane Sengkuni ora mandi saliring pusaka apa wae sebab wis keborean Lengatala. Iya. Ning nadyan mengkono ana saperangan sing durung keborean Lengatala. Nggon ngendi? Nggon ngendi? Mapan ana ing dubur Cantuka. Kuwi apa? Dubur Cantuka kuwi apa? Napa niku? Sing dereng keborean dubur Cantuka. Bubur Cantuka niku napa? Dubur kok bubur. Kok panganan wae. Mapan ana pojoking kulit wadidang. Nun, mapan ana pojoking kulit wadidang. Wadidang. Lah iya, nggih. Niku napa? Bocah kok gobloke kaya ngono lho. Kuwi apa to? Duka. Ora ero. Napa niku? Mulane kula teka nek ngerti ora tekan kene, aku mangkat dhewe. Ora ngajar. Sik ta, kula ora pati sing burimu iso. Anu lah sampeyan ning kono ya ora turun. Napa niku? Pojoking kulit wadidang. Wah kok do goblok-gobloke jamak. Dubur Cantuka ora ero, wadidang ora ero. Kowe nek pengen ngerti apa sejatine kuwi silit, ngono. Nggih to? Lah ya kuwi. Wah. Lah kok sing ndika silit ngono wae. Lho iki rumangsamu iki.
Wah, kono kuwi pengapesane. Iya. Liyane apa ora enek? Ora enek. Idih piye iki? Mongko niki sing do mateni kuku iki. Mula yen kowe bisa nyuwek silite ora ngono. Nggone sekuni iki mau mati kowe. Ayo. Ayo wani apa ora ayo. Ayo, pun nek sampean ngeman ya senguni urip terus. Nek sampean gelem nyuwek nggon niku wau, oh, ben mati niku. Pun pripun? Isane mati nek pun disuwek ngene silite niku wau. Ya wis, yen pancen wis dalek lakon. Niku apa piye? Entek nalarmu wis ta? Kowe Sambata sapa? Sambata pukulun Bathara Yama Dipati sing ing tukang jabut nyawa. Jabut nyawaku lunyu cekae. Aku iki menungsa sing ora iso mati. Mokal. Apa wae sing urip ana alam donya mesti bakal tumekane pati yen wis tumeka titi wancine. Alah, kuwi rak kanggone makhluk-makhluk liya. Kanggone sing ngene tidak berlaku. Kowe iso mateni aku tak sembah 20 taun kowe. Niku. Kuwi jare kok kandel to iki. Ha niki. Sing ndi? Ha niku lho. Lah niku lho. Sing duluk-duluk niku. Oh, edan. Ya suwek sing niku jarike disuwek. Alah. Hai. Oh. Hai. Wah, si. Wah. Yo. Hai. Wah. Wah. Weh. Hai. On. Wah. Hai. Ah. Wih. Wih. Ah. Wait! Wait! Ay! Wait! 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 Ah! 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 Wait! Oh, hold! Oh! Ui! Ya! Ui! Ah! Ui! Ah! Pedot sikilmu.
Werkudara salah ngono kuwi. Gawa gada kaya ngene entek-entek tenaga. Ah iya. Sing bener murid Baladewa kok. Olah-olah kaya goblok. Iya. Gawa gada sing tenanan. Iki perang ora dolanan. Iya. Ayo sing tenanan nyekel gada iki sing tuwajuh ora kaya ngono kuwi. Ingkras singkir singaingi. Monggo Yai Kurmati. Lah, Werkudara, ana apa? Nyekel kaya Yai Kurmati. Delon, mripatmu ki lho lekno. Iya. Nyekel gada kok kaya ngono. Iya. Iki aku wis nyoba, ora usah nyoba, iki perang kok. Ah, ngono kuwi lho. Nek nyekele pas nyampluk rai kok kena. Ayo, monggo Yai Kurmati. Wah. Iya. Ayo, hei, hei, ya, ya, hei, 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 ya, ya, hei, ya, putar, Bempolo gantang Sang Kurmati kang wis datan hanggane kekiyatan. Kaya banteng ketaton tandhangi Sang Werkudara. Ing ngake kahanane Prabu Duryudana saya gedhe, saya abuh. Ical wujuding Prabu Duryudana. Saerep kelawan kaya wujuding raseksa. Ah.